Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Yen rasaken jejagongan rasakan anak yang rembukan bab ilmu, bab tauhid, bab makrifat, bab hakikat maring Gusti Allah. Sehingga dewinane kados panjenengan nggih pelepasan pun sampun ngrasakne pelepasan ana ing pikirane, pelepasan ana ing manahe lan pelepasan ana ing ragane. Lah dameniku kan benten mengke sasanipun sakwise iki mang lepas sekabehane mata niku balik ning ragane malih mengke benten pun rasane. Kaya kono adik mang dilahirni maneh. Ya kan ngoten. Lah karena apa? Sadurunge ana ing pelepasan kula jenengan ngrasakne ya ora penak awake, bingung pikirane, sumpek ning atine. Lho kan ngoten. Kamlika wau sajane kudu nglakoni apa to kan. Berbagai cara teori sing kula jenengan lampahi ngantek bingung. Ya karena apa? Pikirane awake dhewe kan ya jelas ngomongne. Adine gawe teori seperti ini kok hasilnya apa? Kok rasane iki piye? Terbukti niki mang apa? Kan ngoten. Timbul pertanyaan-pertanyaan ten pikirane awake dhewe lan atine awake dhewe. Lah dene apa kula jenengan dek winginane nggih pun pelepasan sing ngoten niku wau. Terus temen niku pun balik ten ragane, ten pikiran, ten manahe. Sajane sing roh iki ya awake dhewe. Temen niku wau enggak bisa digambarkan juga enggak bisa diutarakan juga enggak bisa. Mboten saged niku. Temen niku jenengan kiambak sing semerep. Kancane mboten nate semerep. Tanggane gedek sing ro. Meskipun gandeng ning kono yo ora ro. Tapi kalau jenengan pun nate ten alam niku, ya kan ngoten. Lah insyaallah temen niku wau kados kula jenengan penten alam suwung temen niku wau. Sekabehane nggih iso ngendhalekne ning pikiran lan atine awake dhewe, iso ngendhalekne ana ing nafsune awake dhewe. Lah temen niku wau wis gene kudu ngene nggih mboten. Kudu nglakoni ngaten nggih mboten. Dadine piye saksire jenengan? Jenengan nglakoni apa mawon nggih monggo. Nek kene wis kene ketentuan kene. Sing nentokne sampean dhewe. Itu wong liya. Temen niku wis gak mengandai-ngandai mboten. Temen niku nggih mboten pisakan seperti ini mboten. Nah niki nyoto punan. Wis nyoto. Nyatane piye? Ning pikiran nanten atine wis kene apa-apa lah ngoten. Krunjulan mboten wonten krana wonten alam kasuwungan sing ngoten niku wau. Nah wis neng kono piye awake dhewe? Bingung ora? Cuma ya kadang masih pertama seperti itu ya merasa aneh juga. Wong kadang kan anehnya tenan. Aku gak ada kepinginan ya kan ya aneh. Biasanya kan ada kepinginan, aneh kan.
Anak wong muring-muring ning nggonku kok atiku menengahi lho, kan ya aneh juga. Ya karena masih baru. Sehingga di situ apa? Kita semakin jalan menemukan suatu keanehan-keanehan yang di diri kita. Biasa niki berontak, iki gak berontak. Biasa niki mangeyel, kok gak ngeyel, gimana? Datang niku nek kula jenengan pun terbiasa sing ngoten niku wau, kok wis gak ngomong meneh. Wis gak ngomong. Sehingga apa? Berarti sak sire ya sak sire awake dhewe, ya sak sire wonge. Dene apa wong iki nglakoni kaya ngono, nggih monggo. Nek kono wis kene hubungane ambek awake dhewe. Wong saderenge wonten pelepasan kan wonten. Merasa enek hubungane, cuma ngono tok. Sehingga ada kimang merasa ora penak. Merasa nu kimang wong kimang kurang pas. Adik merasa. Nek pun pelepasan sedaya temen niku wau mboten wonten punten. Merasa pun mboten wonten, ilang sedaya. Sehingga kayak dene adik kimang delok TV. Meskipun ning ngarepe dhewe iki mang tangga koyo delok TV, kene rasane. Kene rasane kabeh. Karena apa? Awake iki mang kaya ning alam kesuwungan utawa sirine Gusti Allah, kula jenengan pun nyekseni kiamat. Kamliku wae gak tembung jarene kupinge tok, ora tembung ana ing penglihatane atau pandelenge. Nek kono ya jujur rasane. Dadi nek kono apa adik mang lakoni dhewe. Nek sing lakoni dhewe kaya ngono wis gak temu jarene wong gak. Dan nek kula nggih namung ngeterne tok. Ngeterne tok ke pintu gerbang sing ngoten iki wau, wis nang jero, sak jero jenengan. Jadi nek kono gak kok jarane Pak Kabib ngene mboten punan, ilang san. Nah, temen niku wau jenengan pun nemokne kiambak-kiambak. Sing selama niki sing jenengan patosi. Dadi ning kok gak jarene Pak Kabib memang jarine dhewe kan ngoten. Nah, temen niku lah rohan ini awake dhewe-dhewe pun. Sing roh yo awake dhewe-dhewe wong liya karo. Karena wis kene aran meneh, wis kene jeneng meneh, wis kene kalimat meneh, wis kene panggonan meneh. Karena gak tinggone ning akal utawa ning atine meneh. Cara diomongane kan ngilangne rasane. Sejatine rasa nggih rasane Gusti Allah. Lah maksude piye? Lah sing duwe kabehane Gusti Allah kan ngoten. Karena temen iki ana ing sirullah, zatullah, sifatullah, wujudullah kan genah iku. Lah wujud temen iki wau sangka ndi? Sangka sirine wau. Lah sirine niku wau keng bundi? Balekne lapis-lapisan siri ing dalam sirine ngoten. Nek wis ana ing sirine sing ngoten iku wis duduk ranae awake dhewe. Iku duduk ranae pikirane awake dhewe utawa atine dhewe, utawa ragane dhewe, utawa niki mang roh awake dhewe kudu. Iku wis di luar awake dhewe kabeh. Ana ing sira wae.
Lah sehingga apa? Temriku mboten saged diungkapne. Nek jeneng awake dhewe kenek diarani. Karena adike mang iso ngrasakne kanggonan rasa sing kaya ngono. Nek temriku wau, nek di luar awake dhewe itu saged. Sehingga sekabehane ana ing sirine Gusti Allah. Lah muncul sekabehane wujud sinten alam donya saisine. Ana ing langit lan bumi ini. Iki saka sirine Gusti Allah. Dadi uga gawe dhewe tok sekabehane. Wis kabehane kan ade ya termasuk ning kono. Tapi uga menunjuk aku. Lho kan ngono. Dilangi aku nih. Dan kono apa de nyawiji yura, gak nyawiji. Adi ora nunggal yura. Karena kono ade wis enek. Nunggal ambek sapa kok enek. Wong kabeh wae kan la ilaha illallah. Sing wujud nggih namung Gusti Allah. Nah wis kaya ngono iku lho tajaline Gusti Allah. Genah wisan. Alam dunya saisinya langit bumi iki lho tajaline Gusti Allah. Ngono adik yo gak percaya sih. Pengen roh wujude Gusti Allah lan biji. Lho kan ngaten. Ya karena menganggap nek Gusti Allah niki makhluk sehingga nek wujude kaya awake dhewe. Wong wujud rasa, wujud padang, peteng, dia kan pikiran awake dhewe. Sehingga iki mang gak iso. Bayangne Gusti Allah ya ora iso, gambar ya gak iso, apa meneh ngrasakne. Betul saged. Ya karena apa? Menika wae sanes makhluk. Sanes. Nek makhluk saged dirasakne. Awake dhewe iso ngarani jeneng dia apa? Makhluk. Nek Gusti Allah nek kono iki mang ora manggon, ora nenggon. Ngoten. Lha nyatane Gusti Allah ning dhuwur golekane apa enak ya ora enak. Gusti Allah ning ngisor golekane ngantek tembuse bumi ya ora enak. Kok ning kono Gusti Allah iki mang idek sangka urat nadine ati seneng gulu digoleki nek kono yo renek. Lho, kalek kena. Lah sing nek kene wis gak idek nek enek jarak neh ning Gusti Allah. Ya karena apa? Munimu ku lho sing ngobane ya Gusti Allah. Ana ing lesane awake dhewe. Iki lho Gusti Allah sing ngobane. Obahe awake dhewe ya iku Gusti Allah. Menengi awake dhewe ya Gusti Allah. Dadi itu awake dhewe. Nah kono dudu wujud sing kaya ngene dudu. Kono wujude awake iki diobahne, enek sing ngobahne. Enek sing ngobahne wujud iki. Sing apa? Iku diarani roh. Lah roh ki mbak ya enek sing ngobahne. Kok diarani urip? Ya kan ngoten. Jadinya roh senek kene ya
diuripi juga. Ijek gumantung ning Allah ini kuwau. Sehingga temen iku wau sekabehane ya urip. Sehingga nek kono ade ora eneh. Rasa-rasa nggih mboten wonten. Sehingga temen iku ilangne rasa sekabehane kagungane Allah. Awet dhewe ora duwe apa-apa. Wong kabeh ya titipan. Lewat ning ragane awake dhewe. Sehingga temen iku wae Gusti Allah iki mang ana ing tajaline balikan ngono. Ana ing sekabehane alam dunya saisine. Ngetok lewunan. Lah kurang bukti apa meneh ade iki mang yakin Gusti Allah. Wong kabeh yo ayate Gusti Allah. Awet dhewe ya ayate Gusti Allah. Ngono kok jare ragu-ragu. Lah iki mang ragu-ragu ambek apa? Ambek carane dhewe mrien. Timbul keraguan-keraguan sing ngoten niku. Terus saben dina ada ya wis ana ikrare. Ana ing pembukaan salat doa iftitah ikrar awet iki mang. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Lha nek kono ajane wis kena. Ibadahku tegese ngobane awak iki mang salat iki mang sapa ya Allah kan. Nek kono ajane wis jelas cuma awake dhewe sing kurang jelas. Bolak-balik iki mang diomongi, bolak-balik iki mang diucapne, wis kurang jelas. Ya karena pemikiran ada ya masih mencari apakah seperti ini. Kan malah ngoten. Lah supaya jelas kabeh balik meneh. Jelas ana ing saben dina adiki mangucapne doa seperti itu. Jelas ana ing nalikane adiki mang nalikane apa? Salat, sembayang, nglakoni apa wae. Mula sanga iku bali ana ing sirine Gusti Allah. Pelepasan ana ing pikirane dilepas, pelepasan ana ing manahe dilepas, pelepasan ana ing rasane nggih dilepas. Sehingga pelepasan ana ing ragane nggih dilepas. Pelepasan sedoyo. Sehingga balik ning sirine Gusti Allah. Senek kono iki mang gurung enek jenenge. Rasane ya gurung enek, panggonane ya gurung enek. Sehingga gurung enek aran. Kamriku wau diarani dhuwur ya ora, diarani ngisor ya ora. Diarani tengah-tengah nggih mboten. Karena ten sirine Gusti Allah. Sehingga kalau hasil maliasan semarap sinten nggih jenengan kiambak. Ale ngaten. Kita kembalikan ke siri sing ngoten niku wau. Sing kono-kono wis gak enek ora sing modele piye rene. Aran sing piye ora enek. Ngoten-ngoten. Adik iki wis gak ngomongne nek wis gak ngomongne ana ing hakikate ya ora. Ora ngomongne ana ing marifate ya ora.
Orang ngomong ana ing toreke ya ora, orang ngomong ana ing syariate ya ora. Mboten bener. Jadi apa iki mang jek ngomong nih? Berarti kan awet iki kudu mlaku. Adik cuma cerita hakikat seperti ini, marifat seperti ini. Karena cek diomong nih. Lah mlakune nek kono sajane iki mang ya tanpa kata-kata mlakune. Nek kono iki mah gene omongan nek. Sehingga kalau cara diucap nih ana ing lafate la ilaha illallah. Ora ana pengen sing patut disembah. Illallah nggih kejaba Allah. Nah kono iki mung saben dina la ilaha illallah ana ing lesane. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kan niku. Hu Allah ana ing nafase mlebu metune. Ana ing atine Allah. Ana ing detak jantunge hu. Tapi nek kula jenengan ponten sirine Gusti Allah, hilang semua itu. La ilaha illallah ya hilang. Hu Allah ya hilang. Allah ya hilang. Hu hilang. Kita kembali ke sirine Gusti Allah. Sehingga temlika wau wis ge enek rasa maneh, wis ge enek panggonan meneh. Nah sehingga napa temlika wau kula jenengan wis ge enek tujuan meneh. Sing tujuannya dudu awake dhewe, Gusti Allah sing tujuan. Sehingga temniku wau kudrat iradah. Daya. Sing duwe kepinginan sinten nggih Gusti Allah. Sing menghendaki sinten nggih Gusti Allah. Itu awake dhewe ne. Gusti Allah ngrasakne adiki jagongan iki Gusti Allah sing ngrasakne. Gusti Allah ngrasane adiki nyambut gawe lho ngene iki. Gusti Allah ngrasane adiki mang dipaido wong, dipegeli wong. Lha wong kabeh ku kersane Gusti Allah mangke. Nah wis kaya ngono, engko wis ge enek pendikan ning awake dhewe maneh. Sing goten pikiran ambek ten atine iki kosong. Tapi isi, lho kan ngoten. Kosong kan karepe awake dhewe. Lah isin iki lho iradah Gusti Allah. Lah niku punan. Berarti kabehane kagune Allah lho isine ning kono. Nek kosong ning awake dhewe kan apa-apa. Jenggo sekabian iki lho maujude Gusti Allah. Sekabian iki lho tajaline Gusti Allah. Isi sedaya punan. Lan kono ati wis gak nggumunne. Ning atine gak nggumun meneh. Ning atine wis gak nimbulne pertanyaan meneh. Kenapa tajali penjelas kono adi gak mandek ning kalimane. Oh gak mandek ning pikiran.
Ya karena apa? Kosong awake dhewe. Sing wujud ya Allah. Terus kate ngarani piye hadi? Ora enak hadi. Lewat iki mang kaya dene agemane awake iki mang agama Islam. Lewat iki nglakoni salat tek lho wis wujud sing keyakinan awake dhewe. Diwujudne ana ing salate, diwujudne ana ing zikire. Lha niku diwujudne ana ing saben dinane. Dadi nek kono wis genek mamang meneh. Nek kono wis genek ragu-ragune. Wis ilang kabeh keraguan awake dhewe. Krana awake iki mang kosong. Ora enek. Sing enek ya Gustine. Iki lho jenenge kosong isi kosong. Sehingga temen iku wau Gusti Allah ya zahir, Gusti Allah ya batin. Gusti Allah ya batin, Gusti Allah ya zahir. Malih ngoten kalimatnya. Dolak alik. Lah nek kono ya aja bingung awake dhewe kalau kalimat-kalimat sing ngoten niku wae. Yo kadang iki terperangkap kali kalimat-kalimat sing ngoten niku wae. Sampai bingung piye to jenenge zahir kok ora ketok. Jenenge batin kok ya ora ketok kan. Sehingga ana ing zahir iki mang apa? Ana ing tajaline Gusti Allah. Niki lho. Lah, ana ing jerone sing ndi? Ana ing sirine Gusti Allah. Nek wis ketok kabeh ngono kate ngarane piye? Lah nek kono ade ya tinggal awake dhewe ae. Ade ki mang perane apa? Ana ing alam dunya iki mang. Ade ki dikek peran ngarit, kan ngono. Ade ki dikek peran nukang. Ade ki mang dikek peran satpam. Anak iki perane apa neh? Dagang. Anak perane apa? Tani. Lha iku perane awake dhewe. Iki kaya ngono. Ya lho kono ya dia ora iso pengen ambek koyo kancane koyo gak iso. Kono adikmu wis dibagi dhewe. Wong adik kan cuma sawang sinawang tok. Sing dagang po enak kan malingan. Sing dagang masih wong ngarit po enak. Wong ngarit gak duwe tanggungan nih. Kan ya. Cuma tanggungan ini ngaritnya wedhus tok. Lah sing dagang mumet. Mumet piye? Wah, kedhi dari nang dine maling ngono. Wong kadang adik kan ketipu ambek angang sing kaya ngono. Ketipu ambek pemandangan sing ngoten niku wae. Sing kula jenengan wasi. Ketipu. Lah mulai sing iku dibalekne ana ing sirine Gusti Allah temen iku wae kabeh temen iku enggak ada tipuan-tipuan lagi enggak ada. Enggak ada tipuan ana ing pikiran yang enggak ada, tipuan ana ing batine juga enggak ada. Sehingga wae ngarit ya ngarit, wae bakulan ya bakulan, maling ngono.
Wae nukang nukang, wae tani ya tani. Ana kono wis gak ngepek-ngepik ning awake dhewe. Kudu ngene mboten. Awake dhewe kewajibane salat ya salat. Nah, ana kono wis gak mburu pahala meneh, gak mburu ana ing ganjaran meneh. Lha apa memang kewajiban awake dhewe kawula? Sehingga uripe dhewe iki mang wujud syukur maring Gusti Allah. Sehingga sak sire jenengan carane aplikasi ini gimana? Syukur ana ing pekerjaane, syukur ana ing ibadah ya monggo. Syukur iki mang ana ing srawungan karo tanggane ya monggo, ambek kancane ya monggo. Syukur iki mang komunikasi karo keluargane lho ya monggo. Wes sedayane iku aja syukur punan. Lah nek kono gak perlu diomong ngene. Lo tak syukur kalih Gusti Allah tak wujudne niki pun mboten ngoten. Obahmu ya wujud syukur, menangmu ya wujud syukur. Ya nek kene bukan kata-kata lagi, bukan. Itu kata-kata. Ya itu kata-kata kayak ngono, wis gak bingung maneh. Gak bingung kan carane piye mboten. Ayo sak sering jenengan. Ayo turu ya turu, malingan. Ayo tulin ya tulin. Wis kene kerunjalan wis gak kaput teneh. Karena kalau jenengan kan pun nglampah ana ing alam suwi ngene kono, ngilangne awake dhewe mang wujudne Gustine. Ngosongne awake dhewe, nglahirne Gustine. Lho katen. Lah kono wis gene aturan-aturan sing beratne awake dhewe ne. Kudu wiritan sakmene. Kudu duwe laku sakmene nggih mboten. Ya kono wis gak abotne adik nglakoni apa wis gak abot ya krana gak mikir. Abote kan ya krana adik mikir. Abote mlaku iki mang. Tapi sedaya niki mang pun diwasana ana ing siring Gusti Allah. Adi panggah mlaku tapi ora kapoten lho. Ya nek kono mlakune piye ya carane dhewe-dhewe, gak padha ambek liyane. Gak iso padha. Lah nek kono aja rumangsa, aku wis manggon nek kene ya aja rumangsane aja. Terus gak enek rumangsa-rumangsa ning mboten. Ten alam suwung sing ngoten niku wau mboten enten sedaya. Nek kono kaya adik iki mang saben dina belajar ngawur sing kaya ngono. Kan belajar ngelepas. Lah kono adik ya kudu terus sing dilepas iki mang ngopo lho. Dadi gak cuma krungu tok awake dhewe. Jadi adik iki mang gak ngalami dhewe. Ya engko mboten saged. Ya engko selama iki bertahun-tahun cuma jadi pendengar tok. Bukan pelaku. Kudu krana ngrungokne, kudu krana ya ngrungokne. Sehingga jadilah pelaku. Ojo jadi pendengar tok.
Sehingga kula niki tugasnya napa? Ngeterne panjenengan sampai ke pintu gerbang. Sama ngeterne tok. Kalau pintu gerbang nek kono tak bukane ndang mlebu nggih namung ngoten. Dan setelah itu, ya pribadinya kiambak. Carane mlaku pripun? Nggih carane kiambak. Wis gak gumantung ning kene ya ora nggo. Sing mau gumantung sinten ya Gustine malian. Ora gumantung ning makhluk iki meneh. Wis gak gumantung ning pikiran utawa ning ati mboten. Kono pun dilepas sedaya. Karena gumantung ning Gusti Allah gak butuh pengakuan. Gak butuh kata-kata sing ngoten niku mboten. Nah, temen iku lho. Jadi aja ngantek dadi pendengar mawon. Ya sama jadi pendengar, sepron-seprene gak entuk hasil. Hasilnya apa? Gak entuk hasil apa-apa. Sehingga diwinane napa? Saiki gak usah kata-katane. Ngelepas sekabiane, pikirane dilepas, hatine dilepas, ana ing nafsune dilepas, ana ing ragane dilepas. Sehingga mengke sing mlampah ana ing rohanine awake dhewe. Lah nek kono ade aja terjebak ambek angen-angen. Angen-angen ki lho engko sing wujudne. Kadang ade terjebak nek kono. Angen-angen ki lho sing gambar-gambare ya angen-angene ade ki mang. Ning cipta rasa karsa iki lho sing kon nyiptakne. Engko ilang iku. Ku gak enek. Dene apa iki majek nemone gambar-gambar sing kaya ngono. Berarti piye? Iki angen-angen dhewe. Dadine malah ngono. Berarti kurang lepas iku. Nek pelepasan temen iku ana ing alam suwung. Wis gene aran meneh. Gambaran ya mboten wonten. Wujud napa mawon niku mboten wonten. Rasa wis gak enek. Karena sekabiane dilepas. Ning pikiran, tenati, tendako dilepas sedaya. Sehingga cara dilahirne kan maneh la maujud ila Allah kan malah ngono. Kene sing wujud nggih namung panjenengan Gusti malah ngoten cara dilahirne. Sing wonten nggih namung panjenengan Gusti lintune mboten wonten. Cara dilahirne. Ya karena apa? Balene engko ning akal utawa ning batine awake dhewe kok serba pekewo. Bingung karepe dhewe. Bingung golek pangerane, bingung nyidhek pangerane. Ya pikiran dhewe engko nek cedhek engko kan penak. Kabeh-kabeh kok dituruti ambek Gusti Allah kono adiki mangidhek. Dijabahi karo Gusti Allah kan. Iku kan ya pikirane awake dhewe. Padahal ya ora ngono. Mboten iki.
Adikku cedhek digampane Gusti Allah mboten nek jenenge. Iku jeneng pikiran awake dhewe. Sehingga temen iku wau ya ayuhan nasul mutmainnah. Lah. Nek wis gene gerakan meneh wong kabeh menang. Kono-kono wis gene kalah meneh. Wong meneng kabeh. Karena kabeh wis kosong. Sehingga ana ing awake iki kadang digambari ana ing lungguhe awake menenge awake iki mang menengne cipta rasane awake dhewe. Nah iku torikoe ngoten. Lah wong semedi kaya adik mang semedi sing ngoten niku niki jit ning toriko. Ngeneng-ngenengne sing kaya ngono. Nek kula njenengan pun nate mlebeten alam suwung sing ngoten niku wau. Ya meskipun adik mang jagongan iki ya suwung. Adik ngobrol ya suwung, adik kerja ya suwung. Kabeh engko suwung. Suwung sangka karepe awake dhewe. Sehingga sing ngobane atine awake ya Gustine, sing ngobane pikirane ade ya Gustine. Lha malah ngoten. Sehingga temen iku mboten wonten awake dhewe. Ngobane mode piye ya Gustine. Dan nek kono lho atiku denger tani nek. Nah insyaallah nek napa iki mampun ten alam suwung sing ngoten niku wau. Wis ki enek pergerakan ning atine utawa ten pikirane. Bukan adik nyawijine Gusti Allah nggih mboten. Adik manunggal maring Gustine nggih mboten. Ya kan ya kalimat-kalimat sing ngoten niku wae to. Sing jebak ning awake dhewe. Wis kene kalimat meneh pun wujud, wis tinggal nglakoni apa ae awake dhewe. Wae mangan-mangan, wae ngombe ya ngombe, wae turu ya turu, wae kerja kerja. Wae ngopi ya ngopi. Wae jagong ya jagong. Wae tulini tulin lho ngoten. Lah kurang piye neh? Awake dhewe. Lah nek kono ya cuma meneng ae, ya panggane obahe. Nah, kan bener-bener ana ing mlaku rohanine awake dhewe. Jane kono iki mah gak kena hukum kesel ya ora, hukum jenuh ya ora. Hukum lara ya ora, darane sehat ya ora, darane lara ya ora malah ngoten. Nek kono diarani luwe ya ora, diarani wareg ya ora. Rono rohanine, duduk ragane. Ya ragane ya jelas ngrasakne engko wae ngombe, wae mangan, wae istirahat. Ya ragane ngoten. Tapi ten rohani yang lanjenengan ngoten. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi sedaya wedharan kala wau saged manfaat kagem kula panjenengan. Saged tambah wawasan, tambah ilmu. Sehingga kula panjenengan mengke bener-bener tumuju ana ing tauhid maring Gusti Allah. Sehingga temiku kula jenengan imane wis gak goyang maneh. Imane wis gak berubah-ubah maneh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kan
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.